dari Komplek Balai Budaya Minomartani Ngaglik Lembang. Inilah Radio BBM, Jaringan Radio Komunitas Yogyakarta. Radio Komunitas Balai Budaya Minomartani, Ngudi Sastro, Ngeleluri Mekaring Budoyo. Radio Komunitas Balai Budaya Minomartani, Radio Budaya, Radio Warga, Radio Kita Bersama. Terima kasih. Anda sedang mendengarkan Radio Komunitas BBM FM 107,7 MHz. Warung Mino panggon rembug rupra kanca, warung Mino ngalor ngidul yo budaya, gagas perkara urip saben dina, ayo dolan ning warung Mino, dolan ning warung Mino. Iki mau iki warung Mino udah ta iki? Udah ta? Wah, aku nek ora warung Mino ora aku. Aku tak ning warung Mino ya. Ora ono warung Mino. Angkringane wis dibongkar. Bongkar kena badai. Nyenengke tenan ya? Wis, ya wis matur nuwun aku bali. Wah, jan iki acara apa iki? Acara apa Mas Angga iki, Mas Angga? Malam hari ini kita ngapain ini? Malam hari ini kita krungu nggih. Wow, kedengeran. Ada di acara radio show. Musik radio show. Iki disengkuyung karo atau diinisiasi oleh kanca-kanca radio BBM. Minomartani. Wah, jan nyenengke tenan. Wah, iki dhewe iki wiwitane iki. Nah, iki engko sesuk mbok ana neh apa ora ngerti. Nah, bayangannya mungkin bisa rutin ya ini ya. Gelem rane kanca-kanca rutin nih. Wong kegiatan. Apa? Latihan ora tahu. Kuwi lho, jak rutin. Rekamane teko mepet. Aku lagi iki lho dipamiti apa jenenge arep pentas, arep apa iki jenenge ya, arep live ngene iki iso. Aku teko telat ngono. Tak kira iki nek macet ya. Saya kan mangsane apa jenenge liburan, Nataru. Macet ngendi-ngendi. Ya nek apa jenenge nompo ora apa-apa ngono ku ya. Keturon. Aku ki mau isuk tekane sore iki lho. Mubeng nek terus ben dijak omongan. Heeh. Apa ta iki? Ya iki nganggo klepon. Klepon. Duh. Dipasang ning kuping. Dilebokke cangkem. Apik iki. Rasa wae. Kene iki lho. Endi? Kene iki. Ya ayo tolong dicepetke maksude ngono ki lho. Kene. Orang gawe to kabeh iki. Rasa wae. Ora iki kleru iki rene. Iki kok angel nemen to iki nge-live ngene iki. Iki sebagian dari pementasan. Oh, sebagian dari pementasan. Bagian dari pementasan. Aku mau ngewangi mergo aku mau medun saka dampar. Wah, penguasa. gayamu. Oleh kaya toprakan. Nah, wis. Iki mau piye mau ceritane? Baleni. Gur arep cerita keturunan rekoso ya. Rekoso tenan. Keturunan to bulno kowe mu. Keturunan. Lah yo piye lah aku kan selain seperti ini aku kan menjadi opo ke pelita pendidikan Indonesia. Pelita pendidikan. Ringkesnya dadi honorer. Ngabekti ya. Dadi kuwi aku kan dilalah ki ketiban sampur ning sekolahan dadi apa monitoring PKL lho. PKL praktek kerja lapangan. Nah, bocah-bocah kelas 3 kan lagi do PKL. Lah aku ki mau isuk tekane awan mubeng Kulon Progo 13 titik
gek ning Sleman sak titik, ning Bantul sak titik. Gek Bantul tengah iki lho. Trirenggo apa ngendi kae mau. Ngono kuwi. Dadine pira kuwi Mas? Okeh titik wis ngono kuwi. Intine ket isuk tekan awan sore. Ah Bali aku ngemi ayam to ning dalan to. Bayar ora? Bayar lah rumangsane. Tak genahke. Ning dalan kek. Ora minggir tengah. Rumangsaku salah terus to. Lha redaksine iki ra cetha ya iki lho. Wong nek lagi apes sih salah-salahke terus. Oh alah ya wis madang ning warung pinggir dalan. Nah, ning warung pinggir dalan kek melu mangan. Nah ngono kuwi. Melu mangan maksudnya. Ning kono ki aku wis mikir, wis lagi tengah papat. Lah aku ki arep bablas apa ora ngono kuwi. Ning gitare kok ning omah ngono. Akhirnya bali wae lah ngono. Bul. 4:30 tekan kontrakan Sentolo. Pasang alarm jam 6 malam, jam 6 sore 18. Turu ler. Ora krungu alarm. Wah. Tujokno ki ana kucing apa tikus do lewat ning Ethernet lho, glundeng lho. Beng. Aku kaget to. Jebul tengah pitu. Wih, Tikusnya ku dasi ra, Mas? Hah? Tikusnya ku dasi ora? Terus karo dasi lewate ning jalan provinsi. Ngono. Ora ning lewat internet, lewat jalan provinsi. Ayo. iki giri-giri. Mulai wae ya. Aja ngomongke tikus Kuwi berdasi. jenenge jan nganu ora profesional. Ora lah ngopo. Iso keturon iki lho. Keturane mongko wis dicepake kaya ngene iki karo radio BBM. Oh ya sorry jenenge wong luput. Ora iso jenenge wong luput. Kuwi tetep ora luput. Luput Jenenge wae. wong luput ya. Iki bengi iki apa temane cidra perkara negara. Wih. Dicoret. Lali ya. Tresno. Tresno. Tresno ya iki jan pancen rasa-rasane iki ning usiane dhewe iki lagi parah-parahe ya. Kowe do ngrasake ora to? Ora to? Kowe dhewe ya. Nek iki kowe dhewe ketoke. Ngono ya. Ngono. Oh ya wis lah ya ngono. Mosok ora do cidra perkara tresno, mosok ora duwe pengalaman cidra perkara tresno. Yen ora duwe pengalaman cidra perkara tresno ya perkara negara gitu. Cidra ora. Kuwi saben-saben cidra ketoke Cidra perkara. takon mikul beras lho iki. Ngomong kuwi. Tegese iki engko digorene dimasak bareng-bareng. Oh ya. Aman ya iki? Aman. Karo mateni lampu. Ora apa-apa. Ngono kuwi. Duwe pengalaman cidra perkara tresno ora doan iki. Lah kowe kok ndadak takon kowe karo aku kok ya klontang-klontung bareng to ndadak takon di pengalaman. Aku kene iki padha Mas cidrane bab tresno. Wonge padha soalé to. Wah wonge padha wis. Piye Mas? Piye Mas Angga? Dadi nek kowe cerita kowe berarti kowe padha nyeritake aku. Iya. Mending salah siji wae. Salah siji wae sing cerita. Lah iya. Wakilan. Ngono kuwi. Nek Acit iki piye pengalaman cidra tresno iki kowe pernah mengalami ora, Cit? Apa ya? Wah, aja berpuisi ya, Cit. Biasa wae. Oh ya ngono Dikon cerita. Oh ya. Dikon cerita. Apa, Cet? Oh, Cit. Jane yo tau. Tahu toh? Wong aku ya ngerti wong. Aduh. Nah, wis. Ya. Tapi bisa melewati masalah cidra tresno ora iki, Doan? Ayo kudu iso. Kudu saya. Kudu iso. Move on berarti ya. Move on. Nek Mas gak iso. Aku ki lahire iso move on. Oh. Ning batine iki. Oh, batine tetep ning pathuk ngono ya. Anjir pathuk. Wah, iki bisa streaming lho iki. Kok njur Bakpia maksudnya bakpia. Ora. Pathuk Wis saiki tapi taman bunga. taman bunga. Iki Wahyu iki. Wahyu. Wahyu ndek perkara Sing lagi anget-angete nek iki. ketoke sing cidra masih kono nek. Wahyu ki anu
Apa, Mas? Pemantauanku ya secara pribadi iki lagi anget-angete. Oh. Le Cidro maksudnya. Anget-anget le Cidro. Hot newes. Hot news. Hot news ngene ya. Royo-royo saka Bangun Tapan tekan Sentulut. Nuntun motor, Mas. Wong pengen cerita bab kaya ngono. Ya Allah. Karo kancane dhek sing jenenge BG. Wah, alatnya seleke wae ngrungokake ceritane Mas. Ora. Percaya. Nek Sasi bagaimana? Tahu itu agama. Waduh. Waduh. Ning kaya kancaku ya ono sing ngono kuwi. Saiki ya isih saiki isih. Aku di sini. Aku di sana. Saya lagi nyanyi lho. Tapi ya ora apa-apa ya wong niku jenenge tresno iki. Iya. Bagaimana kita menyikapinya nek Ya, ya ngono sudah, kan bener. Yo Lah aneh aku duwe pengalaman Apa? kan apa jenenge bab Cidro Tresno iki sebagai perantau ya. Ning Jogja iki aku yen kelingan iki nek angger ngene iki sasi prei ngene iki kudu lunga kudu bali menyang omah ngono iki. Heeh. Lah kuwi ngebis. Wih. Ngebis. Ya, terus Ngebis saka apa jenenge terminal Giwangan heeh. nganti tekan apa Jalan Wonosari. Diduke mergo ora bayar. Ora. Alah. Saka- Dirungok-rungokke kok. Saka terminal Giwangan kuwi wah jan kuwi nek kadung wis melewati apa jenenge flyover Janti iki rasane kaya waduh tresnoku wis mulai tak tinggalkan. Aduh. Ngono ki sedih aku. Sedih mergo ditinggalkan apa mergo ora disangoni. Lawas ya iki. Lawas banget iki. Ya mergo rasane kaya wah kapan kepethukne karo pujaan hatiku. Oh. Iso balik nang Yogya kapan ngono kuwi lho. Kuwi kaya do biasa wae to. Mau ceritaku iki ora sedih. Tarungokke kok. Ngono ya? Lah kuwi iki jumbuh Karo Janti saiki. karo Janti saiki. Janti. Saiki. Seperti lagu kita Wih, lagu kita yang berjudul yang berjudul Perapatan Giwangan. Ngemplak. Wong bar nyeritake Janti kok tekan ngemplak iki lho. Tekan Janti. Ya. Janti ki rumangsaku pertelon ora perapatan nih. Oh apa? Pertelon. ono perapatan Ono cilik. cilik. Oh, perapatan cilik. Coba nanti ditulis di kolom ini ya. Iki di setting Gua arsip masih go. ning anu iki apa jenenge Kolom komentar Janti itu perempatan atau pertelon nanti yang benar akan Foto sama Mas Angga. Nah, Itu. mesti wegahan jawab ya. Nanti akan mendapatkan ora sawis. Pendapatan Jangan kayak janji. Mas. Ya, mendapatkan balasan komentar dari admin. admin. Kita mulai. Ayo. Dawal ora. Ayo mesti latihan dadak diabani. Ayo, Manam Jupan. Aku wis disuting tenanan. Kendrange. Tang. Iki suwe leh lali timbang leh nyanyi. Dah ngono kuwi. Tenan iki. Oke, tidak apa-apa karena ini panggur genjreng. Jadi memang seperti ini konsepnya. Nek wis nganu kuwi, tak tungtung ngono Ya. Kuwi ya. Napas iki mau e. Yo. Kaleri. Utang ngombe sik. Ya nek ora nggo wetang dhewe. Segone ono ra iki. Nur jarak. Yuk, Manam Jupan.
bakal dadi cerita tuwa. Flyover janti dadi saksi tresno iki, munggah lurus medun kanan terus bablas ngetan. Flyover janti dadi saksi tresno iki, munggah lurus medun kanan bablas ngetan. Tresnoku kang tulus ora bakal pupus, pangucapmu kang alus, aku percaya utumu apus-apus. Flyover janti dadi saksi tresno iki, munggah lurus medun kanan terus bablas ngetan. Flyover janti dadi saksi tresno iki, munggah lurus medun kanan terus bablas bali ngetan. Flyover janti dadi saksi tresno iki, munggah lurus medun kanan bablas ngetan. Rime rada dumadakan. Janti medun. Janti medun. Lagi ono perbaikan. Akhir tahun ngono kuwi. Anggaran untuk perbaikan jalan ini lagi digiatke. Mula lagi menggok seret iki mau ngerime dadak jelek. Tetep ngeget-geti. Mongko aku dhewe sing gitar ya kaget. Ngono kuwi to. Wong genakang senane ning A minor ning ngerem kok bablasen. Ya lagi karena semangate iki. Dadi saksi tresno iki. Ya, ngono kuwi kudu Iki sing bener. Nah, Sopo ta jane iki? munggah terus kok munggah terus. Rasah lho ini jenenge iki mau memang sebagian dari kritik musik. Kritik Ya. musik. Bagaimana musik juga merespon Rem yang belum iya, merespon sosial kita. Iki mau lho kayak menggok wah ono wong bangun iki. Wingi kok ora kok akhir tahun kok lagi ditandani. Heeh. Apa gek nganu ya men ketara wong akeh ngono kan akhir tahun perainan kan akeh sing lewat ngono. Oh iya. Bangun iki lagi bangun ngono. Kowe lho sing ngomong ya. coba jam 3 pagi. Coba jam 3 pagi. Jenderal. Aku mlakune adoh nang ning dalan wates iki engko priye. Ah, jan. Kuwi mau salah sijine Cidra. Mergo Perkara Tresno iki. Oh, mau Tresno, kuwi. iya. Wah, jan. Ki do ngrembug apa ngono? Wong papat. Aku sik kon nyanyi tok kon ngomong barang iki. Lagu Janti ki piye Mas ceritane Mas? Mau wis diceritake to sak durunge. Kan ada filosofinya. Tuwa piye kowe iki? Ki ngopo? ya takon sing gawe macam aku. Wah, iki sing gawe iki kok ngono. Filosofine iki aku rikala semono dadi kernet sumber kencana. Dadi nglewati iki. Ah mau dijelentrehke kok iki mbaleni rembug. Oh, wes. Lah ini ya. Lah ini ya penonton ya? Oh, baleni. Aku nek sing ngomong berarti. Ku nek aku menggak menggok.
Ngono ya. Wahyu bedone. Bedone. Wahyu Nek Acit bedone. konangan ngono. Aku ora penak iki. Ya kuwi mau sebagai perantau iki nek ditinggal lunga atau masa liburan kan nek dhewe kudu kembali lagi ke orang tua dan meninggalkan cintanya ngono lho. Dadi LDR. long distance Relation. ora ketemu. Oh. wah ngono kuwi mau lho. Dadi iki Distance relationship. Wes. Sembuh. ngelak. Sembuh. Piye Mas Angga? Ya ngono kuwi. Dadi meskipun dari Mas Topik Janti itu punya kenangan seperti itu kan mungkin setiap orang punya kenangan berbeda-beda di Janti. Heeh. Ngono kuwi. Tapi- Kaya Kaya kancaku Wahyu. Balisko Prambanan ngerti-ngerti jejeri aku numpak motor. Mas lungguh ning dhisik yo, aku pengen cerita ngono. Ya wis yo ning nggon ngisor Janti. Ning ngono ngulur gelang. Gulur gelar iki piye? Gelar gulung. Gulung perkara cerita ning ngono loro tok. Ngalor ngidul akhiren entek-entekane apa? Nonton wong catur. Nonton wong catur. Ya wong cature ya lucu. Ngerti aki nggo jagongan karo aku karo Wahyu ngerti-ngerti Mas geser sithik ya Mas iki tak nggo perang ngono. Monggo kuwi lagi cidra ya kuwi. Oh lagi cidra, cerita cidra kok iso-isane Alah, karo wong diselani sekak. wong sekak. Seladi wis sekak. Tapi pancen nganu, apa jenenge nek Janti iki kaya akeh sing Apa? relate ya Relate. dengan kuwi ya. Masalahnya mahasiswa di Jogja iki akeh sing nganu ya, apa jenenge perantau ya ngono ya. Ngono ora to? Ya, Akeh sing merantau. Terkhusus ya perantau saka etan lho Jawa Timuran. Heeh. Nek dirimu tau mulai ngebis ora Mas Angga? Aku rung tahu ning kan trayekku ngulon. Lan kuwi berarti flyover ndi? flyover Jombor. Ganti ra iki. Flyover Jombor. Wewe aku numpake saka Purworejo mbiyen. Ngono ya. Kon nganu motoran. Dadi ora nglewati flyover apa-apa nek. Ora menarik Ora berarti menarik. ceritamu. Ngono kuwi. Wah, nek tempat-tempat sing kira-kira duwe apa jenenge duwe apa? Duwe kenangan bab cidra-cidra iki kira-kira ndi to? Selain apa jenenge gedung-gedung pemerintahan. Aku lunga ya. Aku wedi. Aja ngomongke kaya kuwi. Ora ya. Ndi to? Papan-papan atau tempat-tempat ning Jogja sing apa jenenge apa ya? Coba tebak. Coba tebak. Kan salah logika. Sing Ayo duwe pikirkan secara logika. sing duwe kenangan-kenangan cidra iki kira-kira ndi neh Mas Angga? Ngendi ya? Student Center. Apa selokan Mataram apa? Apa Nganu. Jalan Magelang. iki mlebune Wis mumet. piye? Ora Imogiri Timur sisan lho. Wong lagune iki udu kuwi kok. Oh ya. Aja nesu ta. Damai. Lah aku soalnya sepanjang jalan ini penuh kenangan ya nak. Ngono ya. Tangan sedih. Sedih. Jalan Magelang ya sedih banget. Iya iya. Jalan Munjali ya sedih Grantes. banget. Grantes. Jalan Ngombeng yo Mas. Beser lho kuwi. Aku sing ngomong terus aku dhewe meneng wae kok cah telu ngrungokke aku Mas Angga wae. Satu tempat yang mungkin sangat memorable ketika saya itu ngekos tiba-tiba ada teman saya King. tanpa halo tanpa komando itu tiba-tiba belayar di depan kamar kos koer itu sangat memorable sekali di Kendungan atau di Jalan Kaliurang. Wah, di situ Penuh dengan kenangan ya. dengan kenangan Penuh nganu ya meninggalkan sandal dan noda-noda kehidupan. Lah jan Kaliurang gitu. lagi kuwi aku dolan ning kose wong ora nembung numpak motor King weng ngono kuwi saka ngarep lawang kok lho iki kok ana sandal beda iki. Waduh. Mongko wah rasida wis. Kowe dhewe lho sing jam Mas Angga. Ora. Tapi nganu apa Aku kok
ya jakal iki mah ya, jakal iki menjadi banyak hal. Apalagi dulu saat saya kuliah itu 7 tahun hidup di Jakal. Wah, Ning tengah-tengah dalan kayak Mas. ning tengah dalan ya. ning pinggir. Pindah mergo dikeruk kayak gue. Jakal. Kowe ana apa? Pik, apa liyane ana kenangan apa ning Jakal? Ono ora? Ora apa? Ono to. Cah anyar kabeh kok. Ayo urung suwi ning Ning Jakal Jakal. iki yo nek dhewe iki mungkin kenangannya yang-yangan terus ning Merapi no. Nek mungkin era-erane sing luwih sepuh iki munggah ning Jakal engko golek nganu apa jenenge kos-kosan. Nih Pak mantep relate gitu. Era-era sakmono iki. Era-era 70 80-an deh. Tegese ngerjakake tugas. Ngerjake tugas golek hawa adem. Golek hawa Res ngono ya. Bohong. Ora trimo berarti wis ngerti dhek iki Nadyanto Cahanyar iki. Kowe tau nglakoni to kowe? Kan Gen Z. Hubungannya apa anjuran ngono? Akos iki ra mitung kuwi ya. Oh. Itu apa Mas? Mitung sapa sing gelem bayar. Loh aku ngerti ya. Jebul pelaku kabeh. Be. Jakal iki. Jakal. Toke kowe duwe lagu Jakal to? Nah, dunekke wae. Nek ya. Dunekke. Sik kepiye to? Wah, Jan. Oh iya. Kakak cerita njur lali lagune. Kesempatan mengulang cuma 3 kali. 3 kali. 3 kali gagal kita dipulangkan. Yo, Jakal Pangkur Genjreng. 2 ke 4. Dandan lipit sangu komplit maduke pujaan hati jak dolan ngepit lewat Jakal dolan nang Merapi dadi bukti tondo tresno kang nyawiji. Jakal dadi saksi janji kang kekal. Ora bakal ninggal apa maneh lunga medal. Jakal dadi saksi janji kang kekal. Ora bakal ninggal apa maneh lunga medal. Mung donga lan percaya muga tresno bisa kaya Mimi lan Mintuna. Merapi kang bakal dadi saksi. Merapi tak pernah ingkar janji. Merapi kang bakal dadi saksi. Merapi tak pernah ingkar janji. Merapi kang bakal dadi saksi. Merapi tak pernah ingkar janji. Mung donga lan percaya
Jakal. Nah, Iki nganu ya. Do keseringan dolan ning Jakal njur do cekri-cekri. Adem. Heeh. Ngono. Pancen apa jenenge? Pancen betul. Heeh. Dadi nganu. Dadi nganu. Coba cah telu kuwi do omong ngono wae ya. Iki anu Apa? Dewi lunga ketoke gelem ngomong. Lu ngomong apa Mas? Dewi lunga ketoke. Pancen apa jenenge cuaca akhir-akhir ini sedang tidak menentu. Nah, itu rawan yang namanya penyakit demam berdaerah. demam Daerah. demam napa niku, Bang? Demam berdaerah ngerti ra sing penyakit saka nyamuk lho, demam Berdarah. Wis ganti to? Wis kan. Pun gantos. Kuwi banyolan lawas. Demam berdaerah. Demam berdaerah. Ngono kuwi. Gegiri sih. Lah piye? Loh, sing jenenge kahanan saiki iki kadang apa jenenge isu udan, Heeh. awan, Heeh. bledek. Terus bengi panas. Kualik apa ya? Heeh, kahanane saiki iki sarwa wis ora apa jenenge? Ora tentu. Ora tentu, ora permono. Heeh. Ngono iki. Dadi kuwi iki iso disebabkan oleh Oleh apa? apa itu namanya? Oleh wong-wong sing sok dolan ning Jakal kuwi mau apa? Nah, azab ngono. Astagfirullah ya ora. Astagfirullahaladzim. Lah ning Jakal ki yo apa yo? Loh, ning Jakal iki ora ono apa-apa. Lah iya, enake yo kuwi lho tempat wisata. Tempat sing- wisata. Sing endah edipeni lan adiluhung. Oh, nggih, matur nuwun Bapak Dinas Pariwisata. Lah iya ono taman, ono kulineran, ono Ono liyane. Merapi yo. Merapi. Nganti ono tembung mau ya apa Merapi tak pernah ingkar janji. Nah, Wow. betul. Merapi tak pernah ingkar janji. Sing ingkar janji sapa Mas Angga? Ingkar janji aku. Oh. Udu ding. Mati. Mati. Tapi kahanan saiki iki pancen kuwi nek cara wong saiki iki ngomongke yen kuwi lagi krisis apa jenenge? Krisis apa? Ekosistem. Oh, no. Iki bener ora ya lek gua ngomong ngono kuwi? Aku mung waton lho jane. Bener to? Krisis iklim apa ekosistem? Iklim ya. Ya, Iklim apa ekosistem? Ya, Lah, kuwi iklim ya apa kuwi? ekosistem, ya ekologi. Nah, Ya ekosuwaryo Eko Suwaryo, Eko Ekoloyo. Winardi. Eko Suprihatin ya iso. Nah, nggih. Giwangan Oh iya. Bener kuwi. Ngono kuwi disebabkan anu apa jenenge? Disebabkan apa to jane aku ya rada. Ya sing jelas kabeh ki mergo polahe menungso. Menungso sing dikai. Menungso. Tok genahke kowe aja dadi wong aja minggring-minggring aja wedi Mas Angga. Lah aku ki ya Ayo, aku nek mburimu, lho Mas. nek ngomong. Aku nek mburimu. Aku ning mburimu. Aku nek mburimu. Dadi kowe Ayo. wis ngomong ya Wis dirimu wis omong ngomong. Mas saiki ra apa-apa omong. Ngono nek aku dikasuske kowe jorok-joroke ngono kuwi Lah maksudnya. tujuane aku ning mburimu kuwi. Nah, dirimu mah wis ngomong sing ngomong menungso kene ya iya. Menungso sing di saiki tak genahke. Ayo. So sing do serakah-serakah. Sing serakah contone ndi? Contone Sing sapa? serakah contone ya sing do serakah kuwi. Jadi ki nek wong jenenge apa jenenge iki oksigen itu kan berasal dari Kelapa sawit. eh Oh, kleru. kelapa sawit juga pohon ya. Ora ngono kuwi. Kok malah njur ngomongke liyane. Nggih keparo matur. Ora pangling iki jogetane sapa. Joget Bali. Lah ya joget Bali. Penari ya. Penari ya. Kok iso apa-apa ya? Tak bali sik ya, Mas. Aja to ya. Bareng ya aku melu. ya. Mas. Apa? Ki piye mau penyakit to mau? Piye carane mengatasi indra gampang loro, Mas? Pendra gampang loro. Nah, kuwi mah Konsultasi dokter iki gitu. suwi-suwi Kowe iki lho wong padha lara kabeh kok takon ora ditakoni pendra loro. Jadi banyak minum Ciu Apa kuwi air mau? putih. minum air putih. Jadi terus berolahraga. Olahraga. Olahraga. Berarti olahraga apa yang tidak bisa dilakukan di malam hari? Olahraga Apa apa? yang tidak bisa apik? Senam pagi. Bong. Pinter. Nek wengi senam malam ngono Iya, kuwi. kuwi.
Ambil sepedanya Pak. Kok kaya sapa? Lah ya kaya nganu to apa jenenge Jalan Sehat Pringgolayan. Iya. Sebutkan ikan, 5 ikan, ayo. Wah, maju iki malah anu. Wis tak enggo-enggo ke Jalan Sehat Pringgolayan malah balik. Kuwi senam pagi. Senam pagi. Senam pagi ki marake wong sehat seger. Tur ora iso dilakoni wengi-wengi. Nah, nek dilakoni wengi-wengi olahraga. Senam malam. Senam malam. Apa kuwi Mas senam malam? Senam malam ki Akeh. senam sing dilakoke wengi-wengi. Oh, Kayak berarti biasane ki menggunakan beberapa gaya. salah satu Gravitasi. gayanya apa? Apa Mas? Tanya aku. Kupu-kupu Pak ya. Kayak ngipit-ngipit. Kupu-kupu malam. Weh, Weh, kupu-kupu malam iki opo? Kupu-kupu gajah. Kupu-kupu gajah. Kupu-kupu gajah. Kulu gajah. Ya ngono kuwi mau bakune iki sehat ki janjane kan kuwi ana saka awake dhewe olahraga kuwi mau ana saka dhewe menjaga lingkungan gitu loh. Kita menjaga pohon-pohonan tetap subur, ngene iki Mas. tetap Iki wos lho iki. bocah saiki nek dikandani Wah, ngene. kanan. Aku ki sok anyel aku nek karo muridku ya ngono kuwi. Dikandani jelas materi. Dadi ngene iki Pak ngono iki. Ngono ya. Wah, nek negara ki ora ana hukum ki langsung wah. Lho negarane ana hukume apa iki? Hah? Weh, Lah ya ana ning kuwi mau. Ning apa? Duh, Angel rawani. Lho ana ana ning ya akeh ngono. ning Negarane ono, Mas. lah iso. Ha iya bener. Tegese lagu selanjutnya. Mun dhisik ngono. Kuwi mau pohon. menjaga pohon, menjaga ekosistem kuwi mau sing diomongke. Agar tidak krisis ekosistem. Iya, tegese iki ora usah adoh-adoh ya, ora usah adoh-adoh nganti tekane bencana alam ya. Tapi cuaca sing ora menentu iki kira-kira lho ya. Kuwi iki mergo ya kahanane sing mergo wis ora apik itu Mas. Ngono itu Mas. Pemanasan global. Nah, Efek rumah kaca. efek rumah kaca. Terus apa meneh ya? Wis ngono-ngono kuwi. Kuwi ya disebabkan oleh Rumah pohon ora? Rumah kaca, rumah pohon. rumah hantu sih. Horor. Ngono kuwi. Maka itu terjadinya cuaca yang tidak menentu dan jadilah hujan Hujan Dan membawa. dan membawa kenangan. Ngono kuwi. Iki. Ngemar perembokono suwe banget. Hujan yang membawa kenangan, bukan hujan yang membawa Gelondongan. kayu-kayu. Astagfirullah. Mohon kula pamit, Mas. Sorry. Maksudnya neng kali lor kono kuwi kan aku wingi udan-udanan weruh iki akeh Empring do kae kintir ngono. empring kan cilik ya, Mas yo. Iki cilik. Ora pati yo gede-gede. Iya kuwi mau. Ki apa iki? Ngono kuwi. Jam 3 pagi. Wah, ngono iso kaya rono sing rembug udan balik neh rono. Hujan hujan kenangan apa? Kowe iki sok udan-udanan ki njur duwe kenangan apa? Kamu ngerasa apa to kowe? Madepe kowe lah, kowe madhep kono kok. Aku ndelokke lek syuting ngono lah. Oh, ngono kuwi. Aja didelok. Kenangan ngano nek udan iki pancen Pancen apa? pancen betul. Nek udan iki pancen apa jenenge iso balikke neh kenangan-kenangane dhewe contoh zaman cilik nek udan ngono kae mesti malah do seneng metu bal-balan. Terus momentum apa jenenge diboncengke bapak kerukupan mantrol Betul. Tokan takon. udan-udan wah ngono kuwi. Ini sampai mana ayah ngono kuwi? Hai bapak iki. Ini konteksnya bapak. Aku udah undang bapakku ayah Ayah. Wong ayah ngono. lemu rono rene boncenge pitondal ra ono rime ayah. Ya, kepiye iki mau kenangan masa kecil, Masa kenangan, kecil. kenangan mungkin juga kenangan yang lain juga ada ya Mas Topik ya. Ada ngomong sik kowe. Di syuting lho, Ndan. Ngomong. Oh, ora sida. Di syuting. Aja lah Gitu. aku mesti syuting ya mau kok. Apa nek udan kowe iki. Kenangan masa kecil, Nah, kenangan. udah. Aku yes. Aku tak etok-etok mesake. Kenangan yang lain, aku yo kadang
kelingan nek nyanyi udan kuwi lho. Ya kuwi mau tahu udan-udanan terus dianu Kayak judul lagu nih. Judul lagu nih. Kowe nek sedih wagu ya Mas Angga? Sedih wagu. Lagu selanjutnya ya Mas Angga ya. Ya, Hujan, udan. udan. Gowo medun banyu pirang-pirang mung bisa nyawang muga wae terang banyu tumiba ning ngarepku mung bisa nunggu Gusti muga mboten dangu ora tahan ati iki kepengin ketemu amung siramu sing tansah ana ning pikiranku tak terabaso aku tetap ngeblas senajan dan aku tetap gas ora tahan ati iki kepengin ketemu amung siramu sing tansah ana ning pikiranku tak terabaso aku tetep ngeblas najan dan aku tetep gas nanging nyatane tresnoku mung tok gawe pemanasan tresno liyane
iso melodine dikai kaya ngono iki lho. Apik. Wah, Jan. Cocok ya suasana malam ini untuk Cidro Perkara Tresno ya. Cocok sekali. Cocok nggih? Penonton. Nonton. Penontonnya gur loro. Lah, Sing nyuting nah, sing ning studio. Ini kita pantau yang di streaming, di streaming ora toh? Di streaming ada berapa penonton ini kira-kira? Ada ribuan. Ada 20.000 K. 20.000 K. K menonton di channel lain ya. 20.000 K nonton. Neng yo kuwi mau. Apa? Adianto dhewe nyanyi udan tapi neng jowo panas banget ya sedina iki ora udan. Panasnya iki ana apa jenenge? Air zam-zam. Jam-jam iki jenenge iki mubeng. Nah, beng. ngono kuwi. Wis Kowe rong tau dibandem. Iki jenenge MBG. Apa? Minum. minum Berkemasan. Ya, minum Bening gratis. Nek berbayar iki ana label-e. Label-e apa? Bantuan dari Bantuan dari ngendi? Selesak sik. Iki pancen konsepnya ngombe sik. Wis lagi Guluku garing. ngombe kabeh. Aja iki tak bandem gitar tenan. Guluku garing guluku kowe ra ngomong kene ket mau ngomong. Nesu-nesu. Nyebul iki ra ngomong. Makane ket mau ya. Jebul keong. Boleh kayak om mau lu. Minum bening gratis dari Radio BBM. Silakan bagi teman-teman yang menonton di televisi dan di YouTube bisa meletakkan sponsor di sini ya. Engko nanti akan kita buka, kita gini kan, kita jual harganya bisa Mahal. mahal ya. Mahal 5 juta satu botol. Hi, Kaya ning kono-kono. kono-kono ndi, ayo genahno. Ayo. Mau sosmed. sosmed. Oh, ngono ya. Aku ora ngerti. Ah, jangan lagu terakhir nanti Mbak Sasi ini yang nyanyi. Ya. Lagu terakhir iki lagu apa toh? Nganti lali aku. Lagune terakhir warung Mino. Terakhir kita Iya, masalah dahulu. warung Mas ini. Warung apa? Warung apa? Oh iya, iki warung. Warung apa? Mino. Terus Warung Mino mana? Apa? Iki ana warunge iki ning ora usah yo. Ora nyponsori. Sponsori yo. pokoknya apa clue. Clue-ne? Kasih clue. Daerah mana? Aja no. Kuwi jenenge engko ya dadi sponsor. Daerah dicari di sekitaran Jogja dan sekitarnya ya. Ya. Itu lagunya berjudul Prasojo. Ini untuk penutup kita akan bertemu lagi di kapan ya? Kapan? Di besok lagi kalau disuruh lagi. Kan diundang lagi. Ketoke ora iki. Ketoke pihak BBM jur trauma gitu. Wis rasah neh wae sesuk. Wae. Ya ora. Ya kuwi mau ya prasaja. Prasojo. Prasaja ki Tapi ki apa? Tapi apa? Tapi sebelum masuk ke Prasojo bisa dikepoin di dikepoin Dikepoin enggak tuh? Dikepoin enggak tuh? Di ini apa namanya akun sosial media kita ya Mas ya. Ya, betul. Hmm. Di Instagram Pankur Pankur Genjreng. Genjreng. Nah, silakan nanti di hack di report. di report. Ora no, lagi anyar wis di report. Iya, bisa bertukar apa ya Mas? ya? Tukar konten positif. Nah, itulah namanya dia. Jadi itu kembali lagi ke Prasojo. Prasojo. Ngocek isik Prasojo ki jane ya warung. Eh? Salah satu warung langgananku mbiyen karo Ting Ting ngono. Ya. Diomongke. Ngono ya? Heeh. Murah meriah. Murah Warung meriah. apa Mas iku? Kuwi warung sate. Patak. Sate. Sate klothok, Sate apa tuh Mas? sate keong. Sing nyebuli iki. Warung ya makan lah.
Apa? Ya kaya Penyetan. nah kaya kuwi. Lele penyetan. Wah, aku tadi ngeleh ya rasanya. Oh. Piye bar iki rono apa? Yuk, apa saiki weh? Yuk. Dilakokke sik. Lagu sih. Tapi sebenarnya bukan perkara itu lagunya itu. Terus Tentang bagaimana Prasojo iki apa to Mas nek nganu tembung Prasojo iki jane apa to? Prasojo iki ya kesederhanaan. Sederhana. Sak ya kuwi sederhana ngono iki. Cinta yang hadir dari kesederhanaan. Kesederhanaan, betul. Cinta yang hadir dari kesederhanaan. Nah, Jadi ora perlu program-program sing ndaki-ndaki perkara tresno tapi Program Tresno ngatekan Tresno program. karo program iki wis beda. Tresno karo program. Tresno ora diprogram iki. di program piye to kowe iki ra tau yang-jangan apa? Oh iki hari ulang tahunnya yangku ngono iki aku nukane kuwi di program jenenge. Oh, Wes do wong golek-golek jane. Ya. Tresno ora diprogramke. Prasojo. Prasojo. So tekan ngendi-ngendi monggo ya. 78. Ngene iki mergo ora di program. Marak-marake nyuweni durasi iki. Marake nyuweni durasi iki. Oh, Jan. kali kan. Yo. Sik. Jan. Jane do saguh ora. Oke, kesempatan terakhir ya, Mas. Lagune prasojo banget. Ya. Sederhana. Ya. Manamju. Cen tak jarak kok. Ngelek idu po. Wah, jan. Yo. Balik. Sulingnya nggo fals barang e. Wah. Kali aku. Aku pamit ya kanca-kanca. Boleh. Iki salah ke pemain Suli. Aku wis isin. Iki. Yo, MBG. minuman bergizi gratis. Bening. Sorry. Minum bening gratis. Ngaten niku boleh mboten Pak Mantep? Boleh matur. Bebas. Izin saya. Nggo, insyaallah ya. Sampean ki ngopo? Aku lagi tetoto gongso. Mangko aku tak ndono. Tak masakne oseng kates botok lan toro. Bonggong atiku seneng rasane
kates padha lamtara tandha tresno kang prasaja sing kates padha lamtara rasa dites tresno ora bakal citra sing kates padha lamtara tandha tresno kang prasaja sing kates padha lamtara rasa dites tresno ora bakal citra Dari Komplek Balai Budaya Minomartani Ngaglik Lembang. Inilah Radio BBM, Jaringan Radio Komunitas Yogyakarta. Radio Komunitas Balai Budaya Minomartani, Ngudi Sastro, Ngeleluri Mekaring Budaya. Radio Komunitas Balai Budaya Minomartani. Radio Budaya, Radio Warga, Radio Kita Bersama. Terima kasih. Anda sedang mendengarkan Radio Komunitas BBM FM 107,7 MHz.